Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, para sesepuh binisepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Saderengipun ngaos langkung rumiyin, monggo sareng-sareng maos suratul Fatihah dipun lajengaken maos doa ta'alum. Ila hadrotin Nabiil Mustofa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa alihi wa ashabihi tahirin, khususan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan wa Husain, jami' ahli baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyatihi wa itratihi wa ummahatil mu'minin radhiyallahu anhunna wa jami' al muhajirin wal ansar wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Suma ila hadrati jami'i al-awliya mimasyariqil ardi wa magharibiha, khususan ila sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani, Syekh Abil Hasan Asyadili, Syekh Bahauddin al-Naqsyabandi, wa jami'i ahli tariqatil mu'tabarati wa ahli silsilatiha, wa jami'i al-awliya il-aqtab, qutbun nuqabah, qutbun najib, qutbul abdal, qutbul rijalillah, qutbul ghaus, qutbul umran, wa jamil awliya ikullihim. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Suma ila hadrati jami'i al awliya fi Indonesia wa usulihim wa furu'ihim wa masyaikhihim wa talamidihim wa ahlihim, wa khususan Mbah Panjalu wa usulih wa furu'ih wa al awliya tis'ah wali songo wa usulihim wa furu'ihim wa masyaikhihim wa talamidihim wa man tabi'ahum, khususan fi Malang Raya wa hawalaiha wa fi Jawa wa anha'i nusantara kulliha. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Suba ila jami'i masyaikhina wa asatidina wa mu'allimina wa mursyidina, khususan murabbi ruhina mursyidina Hadratus Syekh Harir Muhammad Salahuddin Abdul Jalil bin Mustaqib bin Husain wa usulihim wa furu'ihim wa masyaikhihim wa talamidihim wa ahlihim wa manintasaba ilaihim wa jami'i mu'asisi wa masyaikhi wa ulama'i pondok peta, khususan
Mbak Mustaqim bin Husain, Mbak Abdul Jalil Mustaqim, Mbak Arif Mustaqim, Mbak Abdul Ghafur Mustaqim, Mbak Muslim, Mbak Hasbullah, wa usulihim wa furu'ihim, wa masyaikhim wa talamidihim wa ahlihim, wa manintasaba ilaihim lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Suma ila jami' ahli pondok pesantren Kiai Mojo wa usulihi wa furu'ihi wa masyayikhi wa talamidhi wa ahlihi wa man intasaba ilaihim wa jami'i muassisi wa masyayikhi wa ulama'i Tambak Beras, Mas Saihah, Mas Said, Mas Hasbullah, Mas Abdul Wahab, Mas Abdul Hamid, Mas Abdul Rahim, Mas Hasyim Idris, Mas Abdul Fatah Hasyim, Kiai Najib Abdul Wahab, Kiai Wahib Abdul Wahab, Kiai Soleh Abdul Hamid, Kiai Soleh Abdul Hamid, Kiai Yahya Abdul Hamid, Kiai Abdul Malik Hamid, Kiai Abdul Manullah Abdul Rahim, Kiai Nasrullah Abdul Rahim, Kiai Al-Fatih Abdul Rahim, Bismillah Abdul Rahim, wa Kiai Nasir Fatah, Kiai Taufiq Rahman Fatah, Kiai Abdul Jalil bin Abdul Rahman, Kiai Khudur Irfan, wa ikhwanihim minal ulama'i wa masyaikhim wa talamidhim wa alihim wa manintasaba ilaihim lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Suma ila jami'i muassisi wa masyaikhi wa ulama'i Nahdlatul Ulama, khususan Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Abdul Wahhab, Mbah Hasyim Syansuri, wa usulihi wa furu'ihi wa masyaikhi wa talamidihim, khususan Mbah Kiai Wahid Hasyim, Kiai Abdul Rahman Wahid, wa jami'il awliya wal ulama wa sulaha wal mujahidin, wa jami'i adai Nahdlatul Ulama wa man yashtariku nafih qabla al-an ila an-ara wa ta'ala ila yaumiddin lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Suma ila jami'il mu'allifin wal musannifin wa ahli ta'lim wal muta'allimin wal mu'allimin wa jami'a di ta'alimi kulihah, khususan mu'alifi hadal kitab Syekh Ibn Athaillah Sakandari, wa usulihi wa furu'ihi wa masyaikhi wa talamidhi wa talamidhi talamidhi qabla al-an ila al-an wa ba'da al-an ila yaumiddin lahumul fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila walidina wa walidatina warhamhum kama rabbana shighara, wa abaina wa mahatina wa jaddatina wa jaddatina a'mamina wa amatina wa akhwalina wa khalatina wa ikhwatina wa akhwatina wa man hadara fi hadzal majlis wa abaihim wa ummatihim wa awlatihim wa dzurriyyatihim wa ahlihim wa jami'i man assasa hadzal masjid wa man yu'inunahum wa man yataqarrabuna fihi wa yata'abaduna fi hadzal masjid wa jami'i jirani hadzal masjid min sukani budi niki wajah wa hawalaiha wa usulihim wa furu'ihim lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila abina Adam wa ummina Hawa wa jami'il anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin wal malaikatil muqarrabin wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal aminat al ahya'i minhum wal amwat
wali dukulina fi khifzillah wa khirzillah wa ismatillah wa kifayatillah alaman yatlubuna nabil haqqi wa wiril haqqi fi dunia al-akhirah fa inna lillahi al-hujjat al-balighah wa inna hu ala kulli syai'in qadir wali naf'i ulumina barakatiha wali tafriji kurobatina wa kasfi humumina wa humumina wali iljami khusumina wa isami adaina wali imarati baldatina Indonesia wa biladil muslimin bil iman wal islam wa ni'mah wa raha wal aman wa tumakninah bi barakatil fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Salat sengipun monggo sareng-sareng maos doa ta'alum kula riyene kang maos jenengan ingkang nderekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani wa ja'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim wa ja'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita terusakan pengaosan Al-Hikam. Saat ini makalah pinten. Nun layakun ta'akhuru amatil atok. Berarti makalah kaping 6 aman tengeri. Yang kitab kayaknya nomor itu alih. Makalah kaping 6. Bismillahirrahmanirrahim. Layakun ta'akhuru amatil atoi ma'al ilhahi fit du'ai mujiban liyaksika fahuwa domina lakal ijabata fima yakhtaruhu laka la fima takhtaruhu li nafsika wa fil waqtil ladzi yurid la fil waqtil ladzi turid. Ini ki penjelasan sekaligus pengembangan saking makalah sing saderenge bicara mengenai enten al-madmun enten al-matlub. Al-madmun niku jatah sing mesti hasile senajan kowe ora ngurusi. Al-matlub niku
perintah sing dinisbatno teng jenengan. Senajan ruwet retenge lakon perintah niku yo la haula wala quwata illa billah. Senajan wong iso rukuk sujud termasuk nyambut gawe tulung wong sak teruse niku niku kabeh keng Gusti Allah. Tegese kudune kudune niku ibarate muncul hasil ya kuwi kaya Gusti Allah. Kasarane omong sampean takbir iku ya takbire Allah, sampean rukuk iki rukuke Allah. Tapi Allah ridho terus menisbatkan lakon niku diomongne lek sing ngamal sampean. Dan niku perintah. Niku bedane perintah makhluk ning gone makhluk karo perintahe Allah ning gone makhluk. Mergo lek makhluk merintah makhluk niku mergo butuh. Nggih. Jadi enek karyawan enek perusahaan utawa apa direktur merintah karyawan niku mergo direkture gak iso nglakoni sing iso karyawane. Berarti apes jaluk tulung sing iso. Ning swalike lek perintah niku saking Allah walaupun sebut amar. Al amru bil ma'ruf ngono ta? Nggih. Nek an-nahyu an anil mungkar. Kekuatan al amru lan kekuatan an-nahyu niku kekuatane kaya Allah. Nek kuwi kekuatane Allah ibarat kepemilikan lan penisbatan. Kudune sing diarani pelaku kuwi sapa? Sing diarani pelaku ibadah iku asline pelakune sapa? Angen-angenan jajal. Lek kowe iso rukuk sing gawe Allah, kowe iso sujud sing gawe ya iya ta? Lah terus kowe hasil nglakoni rukuk, hasil nglakoni sujud. Berarti cara ibarat kuwi ana hasile, kuwi kaya sapa? Lah paham ora iki meneh kok mikir adoh men. Ora usah cilik ati dijawab ae. Lek kleru tak benerne. Berarti cara sing diarani salat iki sing dikeki jeneng salat iku sing iso apa sing diisakno? Lah. Ya kleru neh to. Wong diisakno kok nganggo jeneng. Kowe iki lek nanggap wayang, kuwi nanggap kulit apa nanggap dalang? Neh. Cara oleh opah sing oleh duit wayange apa dalange? Lah sing menang perang Brontayuda kuwi wayang apa dalang? Lah, kenapa lafal menang kok diwehne wayange kok ora dalange sing menang? Ya iku mergo pancen dalang ki kuwasa ngono lho. Senajan sakjane sing nyaduk kuwi Janaka nyaduk Buta Cakil, terus Buta Cakil ngletak matang-matang ning gedebok. Kuwi ora obahe Buta Cakil. Wong sing ngletakno ya tangan kiwane dalang, sing ngobahno dengkule Janaka ya tangane dalang. Berarti kok lek buyaran tanggapan sing oleh opah sapa? Dalang lah, tapi Gusti Allah ora kaya dalang. Bar kowe diubahne Allah. Ya, goblok dadekne pinter-pinter malah iso ngamal. Kuwi kabeh sing ngobahne sapa? Kudune lek buyar sing oleh opah sapa? Lah, ternyata ora, ngono lho. Nek buyar Allah tetep muni sing salat kowe, ngono lho. Sing ngamal kowe, sing iman kowe. Padahal wong iman kuwi sing imano ya Gusti. Tapi Allah lek gawe nisbat, gawe merek wis kepenak wae. Sing diperki ngamal kuwi awakmu mulane amanu wa amilus jajal amanu kuwi wong padha iman berarti sing iman iki wong apa Gusti Allah wong padahal sing gawe iman sapa ya kudune sing iman ya Gusti Allah ta wong sing duwe asma al mukmin kuwi sapa Allah ngoten lho nggih paham nggih tapi Allah ridho jeneng amal dinisbatno sampean
Ya pol-polan to lumane Gusti Allah. Mulane ya apa kuwi jenenge? Wau disebut al-madmun ane al-matlub. Sing sering kula jenengan niku salah sikap. Jadi bolak-balik ngeten nggih, sampean kula aturi sekedhik kesimpulan mengenai soal hikam. Ngaji hikam kuwi dudu analisa. Lene mbok analisa mumet kowe. Ngaji hikam niku belajar bersikap. Belajar apa? Bersikap. Sing powere cara ibarat HP ku ces-cesane lan sinyale niku saking Allah kabeh. Sing digo ngeces ya PLN-e Gusti Allah, ngono lho. Dadi ora enek enteke, ngono lho. Nggih ta? Lah, sing digo sinyal niku sinyale Rasulullah. Mulane diarani nurun. Allah ya nur, Rasulullah ya nur ngono ta nggih? Allah niku Allahu nurus samawati wal ard. Nggih. Niku tegese Allah niku sing kagungan kekuatan, la haula wala quwata illa billah. Niku nurin nur kekuatan lan haul niku. Lah, Kanjeng Nabi Muhammad iku ya anta nurun fauqa nuri. Nggih. Mergo nur sing nur Muhammad iki makhluk. Makhluk sing nek cara kuno teknologi kuno niku nganggo ngilon. Ndelok apa-apa, ndelok barang gaib kuwi paling gampang nganggo ngilon. Apa gaib? Gaib paling cedhek kuwi jithokmu. Ya. Gaib paling cedhek kuwi apa? Jithokmu. Itu realitas jithok. Tapi kuwi gak iso lek nur kok sitok tok nganggo ngilon sitok tok ngene gak iso, kudu loro nure. Sitok nur sing ngadepi jithokmu mantul ning gone nur sing madhep ning nur sijine, mulane nurun fauqa nuri. Ana ngilon sing ngadep-adepan karo ngilon sing sijine baru engko ketok. Dadi lek kowe duwe iman sing didumne Kanjeng Nabi iku nurun satu, nggih ta? Nurun satu sing ning atimu. Lah fauqa nuri ku nur Muhammad sing madhep ning realitas ciptaane Allah sing Allahu nurus samawati. Berarti lek diitung jane nur ki telu. Nure cithok iku dhewe tanpa ngilon. Paham nggih? Mulane mukhalafatul lil khawadis. Lah sing nur sing sitoke sing ning ngarepe cithok. Ning ngarepe cithok apa ning gurine cithok? Nah, aneh toh. Saman jawabnya kan jadi aneh. Mergo pancen mukhalafah, suloyo terus. Jitoke madhep ngetan, ngilone mesti madhep ngilon ya. Mesti mukhalafah. Ngeten. Lah, sing nur iman wong mukmin niku sing ngilon sing ning ngarep raine sampean kuwi. Malah rai sampean ora ketok. Mergo sing dikencengno niku ngilon nguri kuwi, ya. Lah delalah ngilon nguri ngadepi nurus samawati wal ard. Cicak kuwi samawati wal ard gaib. Jadi gaibe cicak iso didelok karo nure Nur Muhammad. Lah wong mukmin tinggal menangkap nure Nur Muhammad. Mulane nurun fauqa nuri. Nurun kuwi tegese Nur Muhammad sing ngungkuli nuri nure sampean. Anta Samson, anta Badrun, anta Nurun, fauqa nuri. Paham ora diomongin mana kok isek mikir dawa bener. Jadi ngaji hikam kuwi sakjane mung nepakne kocok, ora usah nglukis. Saman duwe kocok lek mbok lukis, malah gambar yo sitok lukisanmu tok kuwi ngono. Tapi lek enek kocok kok ora enek lukisane, iku ngadep apa enek gambare ning kono, ora usah nglukis. Ngadep irung ya nek gambar irung, ngadep kuping nek gambar kuping, ngadep. Lah niku sing mengke lek wong awam, wong awam santri disebut mukasafah. Maksudne mukasafah iku apa? Niki nek kaca to, niki asale kaling-kalingan terus mukasafah dibuka ngene terus malah ketok gambar kula. Gambar kula lho, senes kula lho. Sing kula teng mriki niki, gambare sing ngono. Lah mesti mukhalafah. Mukhalafah iku kono madhep ngetan, kono madhep ngulon, aku madhep ngetan.
Nggih. Gusti Allah iku khalik, Kanjeng Nabi makhluk. Ya mesti wolak-walik. Tapi kudu padha masa wolak-walik. Piye kudu padha? Lek Kanjeng Nabi dawuh haram, itu berarti Allah ya dawuh haram. Mergo kaca ngono. Kuwi iso mesem terus sini jero kaca gak mesem ngono iso. Dan tidak ada wajah yang paling jujur melebihi wajah mir'ah. Mir'ah niku ngilon. Bolak-balik hadise nek nyontone Kanjeng Nabi ngangge mir'ah sampai dipundhawaken al mukminu mir'atul mukmin. Wong mukmin kuwi dadi ngilone wong mukmin. Niki kudu tawaduk sampean. Ngapunten. Sama nuju-nuju kok roh enek wong mukmin miso. Ngoten. Niku ngapunten, niku sakjane ngilone wong mukmin sampean dhewe. Jadi sing miso ya kancamu dhewe. Maknane apa? Potensi miso kuwi ora kok terus sing miso wong kuwi aku ora enggak ngono. Anane muncul wong miso mergo meneng-meneng jane kuwi iki wis miso dhisik. Lah niki sing ngapunten pelajaran penting kanggo guru. Kula kali almarhum Yai Jalil kali Yai Jamal dipeseni niku. Dadi nek kowe pengen roh muridmu anteng, kowe iku mbuh pirang detik sadurunge uluk salam atimu antengno dhisik. Tapi carane ngantengno ati zikir, bizikrillah tatmainul qulub. Kok enek guru mulang murid, kok murid itu besar, sing tolah-toleh, sing judu-judu dan sing apa? Berarti guru ni hati ini yang menunggu. Mereka ini mantul rono, jadi ngilon. Dan ini saya itu, mulanya enak istilah an-nadhafatu minal iman, ye, menatih mirip buat ini. Nopo kok an-nadhafatu minal iman? Nadhafah ki, bido mbek toharoh lagi. Nadhafah niku niki fisik niki. Ini kaya karpet resik, gak enak sabune, gak ngeres. Ini jenenge napa? Karpet sing nadhifun, bersih. Tegese kotoran-kotoran sing bersifat benda. Niku lek gak iso resik, ngapunten terus e Kiai Jalil riyen kula di Yesus pancen yo santri wis digojloki ngoten ya. Ana to patung lamen ngene lho pron. Nek kotoran karpet ngeres. Yo kotor apa resik? Karpet digoliwat terus rasane ngeres ngoten niku. Karpete kotor apa resik? Kotor. Nek enek karpet kotor, kok kowe ora gelem resik-resik? Iku imanmu ya tipis. Nah, kula nggih mikir. Mergo apa dawuh Kyai Jalil, lah wong bareng didaki sikil krasa ngeres kowe ora krasa, ngono lho. Apa meneh ngeresi dosa ngono. Blas ora krasa kowe malah ngono. Nggih. Nggih mboten. Kowe duwe kaca ning ngarep omahmu kan enek kaca kowe lungo kursi ning ruang tamu. Kaca meneh ning ngarep omahmu. Umpamane omahmu pinggir dalan, enek bleduk, bare ngono enek grimis teng dlewer, kowe cuek kae ora mbok resiki. Berarti enek bleduk sing ning jero atimu kowe blas ora pengin resiki. Wae. Jadi maknane ana to fatul mane ngono kuwi ngono lho. Nek kotoran wadak kae kowe gak ngreken, wong ketok mata kowe gak ngreken, apa meneh kotoran batin. Sampai kula dijujuk ngeten kalih Hejler ya. Aku soalek awakmu wis duwe bojo wis omah-omah ron. Lah aku dolan ning omahmu wis ora sametuki kowe. Wis ning ruang tamu tak delok asbake. Nek asbake njubul akeh utise berarti atimu kotor semulih ngono ae. Lah wong ngresiki asbake abote sak pira ngono. Ngenteni njubel sik lho. Wong dosa wong ngenteni njubel. Nek mripat kuwi kelilipan cilik lah ya wis ngeres ngono lho. Lah nek kowe duwe mripat kelilipan kok gak krasa ngeres, berarti mripatmu kuwi mripat picek. Maknane ora duwe mripat ngono. Wong picek elek kelilipan ya ngeres kok. Nggih. Niki enek mripat kelilipan awu kok gak krasa ngeres. Iki jane mripat apa meneh keran. Ngerti lho maknane niku. Ati kena dosa kok blas ora krasa gelisah sewantai mawon malah kadang-kadang digumuk. Kowe wis tau ngeloni cewek ping pira malah ngono barang lho. Iku wong model ngono kuwi mesti
imane wis ora enek. Mergo apa? Pertimbangane ngoten. Persulayaan apa lek arane? Istilah ora persulayaan ya. Sesuatu sing napa ya sing ora nggone penake ana. Sesuatu sing dudu fungsine ora berfungsi. Kok kowe gak kerasa? Iku berarti pancen sejak awal gak fungsi. Jenenge tangan iki lek digo ngeraya iki alus kasar ana fungsine to. Iso bedakno. Lah iki nek tangan kok ngeraya halus mek kasar kok padha. Iki berarti tangan rusak. Meripat kuwi ndelok sing blereng karo ndelok sing redup kuwi yo beda. Lah iki kok padha wae. Ya berarti meripat rusak. Enek wong duwe awak digo salat karo digo macul kok padha rasane. Iku berarti yo awak gak fungsi ngono. Ngoten sak teruse. Nggih. Lah akhire terus bangsa nek keterangan ngene, protes mesti sampean. Angel mentok ngaji hikam. Yo ngono terusan. Padahal jane ora angel, niku menamung latihan nata sikap mawon mboten usah diatur nemen-nemen. Mergo wis enek madmun, enek matlub. Niku wau. Madmun niku sing ngurusi ya Allah. Matlub kuwi sing nyediani fasilitasi ya Gusti Allah. Lah, sampean deloki sing tenanan iki. Dideloki sing tenanan. Piye? Sing makalah sak durunge ya bali neh ngaji kika menyang bolak-balik ngono kuwi. Uripe sing penak-penak, ora usah sing ribet. Arif nafsa kami na tadbir fa maqama fi ghairu kaangka la taqum fiha antali nafsika. Urip iki sing dingah-dingah ae, ora usah tadbir, ora usah ngatur-ngatur sing jlimet. Ibarate iku apa mau diperintah ya ora usah ribet wong fasilitase wis ana dhisik. Nek sampe kowe ora ro fasilitase berarti matamu pijak, ngono lho. Paham? Nggih ta? Eh nyapu, lho isik ret. Endi sapune? Lah wong sapu wis nyanding kok. Eh salat. Apa leren golek geger? Eh, lho. Eh salat, diperintah salat to? Aqimus shalah, ayo padha salat. Jajal. Dhisik endi perintah salat karo kelengkapan sing dienggo salat? Kowe nganggo geger pirang taun? Eh? Terus diperintah salat umur pira? Berarti olehmu nganggo geger mloya mlayu sampai balek. Kuwi ora ditagih mbek Gusti Allah. Ora ditagih ta? Iki nggo ngijoli rukukmu apa nggo ngijoli olehmu playon? Salat ora justru perintah yang muncul itu adalah pendaya gunaan fasilitas yang lebih dulu diberikan. Niku sing awake dhewe sering ketriwal gak kepikiran blas lek posisi perintah ngono. Nggih, akhire sikape dadi sikap wale. Barang wis dimadmun karo Gusti Allah. Madmun iku wis dijatah, wis mesti hasile mbok uber-uber. Tapi barang sing diperintah nih mbok semayani. Nek muni salat ya engko ae ngono. Tapi lek buka toko, wah salat buka iki ngono lho. Eh. Iku jenenge sikap kualik, maka resikonya adalah intimasil basirah niku wae sing mripat ora iso ndelok mergo ora trimo umyun lho nggih. Intimas iku luwih nemen timbang umyun. Kiai sepuh lek panane pagas basirae. Pagas itu maknanya lahir serah duwe mripat. Umpamane ora enek mripate ya kelilipen barang ya ora krasa. Paham nggih? Jadi intimasil basirah niku lek dimaknani sing tenanan ngapunten. Elek banget. Cara gambangane wis setengah gendeng wis ngono. Diarani waras kok ora iso mikir. Diarani iso mikir tapi kok apa diarani ora iso mikir kok cerdas iso nganalisa ngono ta? Tapi diarani iso nganalisa kok analisane kleru kabeh. Kleru mboten? Jajal. Kula ngriki niki enek dua tampilan, siji madmun, niki madmun wis dijamin karo sing ngurusi ya ora? Wis dijamin mboten niki? Nggih, wis dijamin nggih, madmun wis selesai. Karena aku ora perlu ngritik neh. Mesti wis diitung iki nyapa kok gelas iki sing dipilih lho. Wong gelas liyane iki ning kono kok ya akeh. Nyapa karo panitia kok sing dipilih iki? Nyapa kok kak gelas-gelas tok ae kok enek lepeke? Mergo wis diitung, wis madmun. Iki panas, lek gak enek lepeke kok repot. Tapi kudu ditutup, mergo lek ora ditutup gelis adem.
Nah, ngono ta? Wis diitung karo sing madhumun niku wau, ngoten lho. Terus upama iki kepanasan disediani sing adem. Ora usah lepek, mergo wis ora perlu diiling lho. Wis jlimet madhumun niku. Lah wis ngene iki, kowe ora usah ijtihad. Mbok itung neh dhisik. Iki ademe kurang derajat Celcius. Ora usah, wis ta wis. Wis madhumun wis. Mesti ning kono mau dijajal panas ora wis ta? Nggih. Wis ora mungkin karu. Ya. Lah ngono kuwi kowe ora usah ijtihad. Mergo iki wis madhumun, wis dijamin duminalaka. Lah, kowe rene iki dijaluk apa? Sampeyan ngundang kula niku mung sekedar teko apa enek sing dijaluk? Sampeyan teng kula niki lho, mek ngundang ben teko ngono apa? Enek sesuatu sing sampeyan jaluk. Heh? Enten napa? Ngaji ta? Ngono mikir ngono kok ya ora tok-tok lho ngono. Enek madhumun sing wis dadi, enek matlub sing diarahno teng kula, nggih. Nggih, mboten? Sampeyan ngundang kula niki, nyuwune kula, sampe nyuwune sampeyan teng kula, nyuwun kon lungguh tok apa kon ngaji? Berarti sampean ngongkon kula to? Lah, mboten usah isin. Sampean ngongkon kula to? Aja isin. Anane sampean ngongkon iki bahasa kasar. Mergo padha makhluke ngoten lho. Anane sampean ngongkon kula, mergo sampean menghormati kula. Ora mungkin sing sampean undang teng mriki niki putu kula sing urung iso omong. Berarti sampean ngongkon iku sakjane menghina apa menghormat? Ya. Menghormat. Berarti mulya apa ina? Lah iya. Wong mulya kok ora mbok perhatekne. Iku bijak apa melek ngono. Ya ngono lho nggih. Wong kok iki dimulyakno jamaah lho. Kok mbok sepelekne. Lho. Salah teko ya sak wayah-wayah kok bareng isak ya ora apa-apa ngono. Iku berarti mlirwakno permintaan. Nek iku lek bahasa makhluk jenenge permintaan, tapi lek Allah mosok permintaan. Kowe dikon salat iki mosok Allah njaluk, "Mas, tulung Mas, aku salatono ben terhormat," mosok ngono. Ora ta? Sampean diperintah itu artinya sampean dihormati. Persis kaya kula niki sampean ngongkon kula teko teng riki niki ora arep mbok ino senajan aku ora iso mlaku, ora arep mbok nyek. Ora mungkin kowe, "Alah Kiai jempor ae jarno lak wis." Ora mungkin sampean meneng ngono. Nggih mboten? Anane sampean masih aku jempor-jempor ora iso mlaku tetep sampean undang karena sampean merasa sampean akan menghormati saya. Dan saya paham itu. Mulane aku teko rene ya langsung ora usah kesuwen ya. Al-Fatihah ya ngono ae wong pancen sing dijaluk kuwi ya. Paham nggih? Nek ora ngono, maknane intimasil basirah. Alat untuk menangkap nurnya tadi itu hilang. Intimas iku wong Jawa ngarani pagas. Pagas itu tegese lahir ra duwe mripat jenenge pagas. Lek wuto kan isih ana mripate tapi ra iso ndelok. Niku jenenge umyun. Ben paham nggih? Apa bisane bedane intimasil basirah karo umyun? Lek umyun kuwi enek tapi gak fungsi. Tapi lek intimas iki pancen ora enek barange, mripate ra enek. Piye wong ora enek mripate? Diculeka ya, Bang. Lah niku naudzubillah niku kenemenen. Sikap kualik ngono kuwi sakjane naudzubillah niku sifate iblis. Napa? Nalika diperintah nolak. Nggih. Tapi nek dilarang berot. Gitu nggih. Jadi napa nggih? Iblis niku ngoten niku. Karakter iblis yang menonjol teng Quran niku napa? Teng Al-Baqarah awal niku, aba wastakbara. Terus modale wa kana minal kafirin. Niku model iblis. Napa? Perintahe Gusti Allah kan kon sujud. Nggih, mergo iblis niku jenise sami kalih malaikat to. Sami-sami keng nur, cuma nek malaikat iku nur, nuron kholison, cahaya murni. Tapi lek nure iblis iku cahaya api. Ya padha padange.
Cahaya murni ya kaya lampu cahaya murni, gak usah enek sing kobong. Niki listrik kan gak usah enek sing kobong, wis pokoke murup jenenge cahaya murni kaya napa jenenge. Ngene kok ngilon barang niku nur niku kan ora enek kok terus enek geni lilin ngarepe kaca terus kacane melok kobong kan ya ora. Iki jenenge cahaya murni. Tapi lek sing padange liline niku malah ngobong lilin agak iso padang. Ya, tapi lek padange ngilon niku ora usah kobong. Mulane nurune Nur Muhammad niku mboten kobong. Nggih, nur iman gak ngobong menungsane. Saman iman kok terus mungkret dadi cilik ya ora, ngoten lho. Nggih ta? Tapi lek sing padange kesenengan, padange nafsu niku mesti enek sing dikorbane. Saman bunga iku padang gak jane. Bunga mangan sego goreng jam 1 bengi. Seneng to? Liyane dituru nglengger ora mangan, sampean mangan sego goreng dhewe. Tapi sampean hasil mangan sego goreng kuwi ngobong sepeda motor, ngobong bensin, ngobong duit ngono to. Wong kangelan kok jam 1 bengi. Pengen mangan sego goreng ya jare kok metu klitih-klitih ngetater sepeda motor, bensinnya kalong gitu. Nggih mboten niku jenenge padang geni. Mulane maksimale iblis mesti neraka. Dan itu enggak nyakitno iblis, ngerti lho. Paham nggih? Padange iblis kobong ning jero geni, semakin akeh sing diobong semakin padang. Niku karakter iblis. Mulane diarani rajim. Apa rajim kuwi? Diadohne saka rahmate Gusti Allah. Apa maknane? Power padange iblis iku power untuk menjauh. Lah nek padange menungso senajan ya padha-padha nafsu. Lah niki karakter iblis niki wau. Jadi menungso niku wis bolak-balik tak terangne niki sakjane ya ben kelingan meneh. Racian-racian tabiat iku watek, wong Jawa ngarani watek. Watek niku ya nek wong menungso diarani gawan bayi. Lek sakjane ora mung menungso, watek niku ya sifat khusus sing gak diduweni liyane. Niku jenenge watek. Mulane diarani citaan, tabiat niku napa? Citaan. Gusti Allah iku lek nyithak, Masya Allah, mripate dicithak ndelok iku ya ora iso krungu. Kuping dicithak krungu ya ora iso ndilat. Ilat iso dilat yo gak iso ndelok. Mulane masih mripat iki mentelengono sambel 2 jam. Yo mripate ora kepedesen. Iku citakane ngono kuwi, ngerti lho nggih. Lah, citakan menungso Masya Allah, niku citakan sing piye ya? Sing komplit. Komplit iku bahasa Arabe kamal. Kamal, kamal, kamulat, kamulat, terus dipleset dan sidik, komplit. Kamulat, meleset sidik, komplit, terus komplit, kenapa kok kurang mantep, terus komplit. Paham ya? Jadi komplit itu saking kata kamal, mulanya al-yauma akmaltu. Akmaltu maknanya komplit, wong Jawa sepuh, lek ngarani genep lah. Wong Jawa saiki kata genep kuwi walikane ganjil. Padahal sing maksud genep niku trep. Gandengane pas niku jenenge genep. Sing sitok ngamukan, sitok guyang-guyu gandeng. Akhirnya sing ngamuk gak sida muring-muring, sing guyu ora sida diamuk, akhirnya suasana dadi sakinah. Nggih, dadi tenang. Dadi kamal niku mengke teruse al-yawma akmaltu kamal, terus mari ngono atmamtu ya dimaknani sampurna cara kuna. Cuma sedhek sampean cathet, sampurnane kamal iku gak padha karo sampurnane tamat. Wah, iki kok jadi meneh malian. Ayate sak gandeng to niku, ayat terakhir to niku, wahyu terakhir. Tahu diceritani apa orang mana kok orang tahu diceritani itu gitu. Nek wahyu awal kuwi ikra bismi rabbikal ladzi khalaq sampai alamal insana malam
Alam niku lambange wong aji. Iqra iku tegese zikir nyebut asmane Allah, terus alam al insan malah ana iku wong aji. Mulane menungsa urip kuwi sempurnane ya kudu zikir karo aji. Niku pembukaane Al-Qur'an ayat pertama. Lah ayat terakhir nggih. Ayat terakhir sing berhubungan karo syariat niku kelak niki napa? Al yauma akmaltu lakum niku nggih lah. Ayat terakhir khir sing sak derenge Kanjeng Nabi sedo niku laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anitum harisun 'alaikum bil munawwar. Niku mulane sebagian ulama napa wiridane ngangge laqad ja'akum niku ayat paling akhir setelah al yauma akmaltu. Cuma niku mboten syariat, niku informasi mengenai napa karaktere Kanjeng Nabi dudu syariat. Nah, pun balik tengene akmaltu niku. Dadi ning kono enek kata loro, siji al yauma akmaltu lakum dinakum. Hari ini dina iki niku nalika Kanjeng Nabi tawaf apa jenenge wukuf teng Arafah, haji terakhir. Khotbah terakhir sing didhawuhi Rasulullah nggih. Nggih pas nampi ayat niki. Tengene Arafah. Hari ini Allah akmaltu wus ngampal wis kamulat ngene di maknane nyampurnakno kok bledro meneh. Mulane ngapunten Quran niku dipindah bahasa Arab mboten oleh mergo dipindah model apa ae mesti enek makna sing mletho. Maksudnya mletho iku gak tepat sasaran. Kaya antarane niki sampean wau lek apa lek maca tahlil kan entenene. Allah wa'fu anna waghfir lana nggih. Karo-karo niku maknane nyepura. Wa'fu yo njaluk ngapura, waghfir yo njaluk. Tapi kok lapo kok dewi-dewi sitok wa'fu sitok tibae mboten padha ngoten lho. Antarane maaf karo maghfirah niku mboten sami. Senajan padha-padha maknane ngapura. Engko menggone nerangno iki ne lali sing nerangno Kamal mau. Bingung ta? Rupane dia ngapunten yo. Pas menggo pas enek blowokan yo mendek sik diluk. Wong jane iki bali sing asli wau. Bicara soal madmun kalih matlub niku wau sing jabarane niku wau isine madmun ki apa isine matlub ku apa niku penjelasane tengene ayat al yauma akmaltu lakum dinakum terus wa atmamtu alaikum nikmati isih ditambahne wa raditu lakumul islama dina jajal sing muni tu niku fiile pinten. Ayo sing sithik-sithik nggawa kita mesti paham. Siji al yauma akmaltu satu fiil. Nggih. Akmaltu ingsun nyampurnakno wis terpaksa dipakai dulu. Kok dijelasno tapi. Ingsun nyampurnakno. Lakum lho. Sing disampurnakno apa? Dinakum. Jadi dinakum agamamu kabeh iki wis tak sampurnakno untuk siapa? Untuk kamu. Paham? Jadi agama ini bukan untuk Allah tapi untuk kamu. Paham? Jadi panitia nyuguhne suguhan iki iku ora kanggo sampean-sampean kanggo aku. Mesti suguhne aku. Ora disuguhne wedhus, ora disuguhne sapi, ora disuguhne ya mulanya lah enak uang perumah dan jumlah kok panggah meluku ngetutnya sapi itu derajatnya pada waro sapi mau nanti sapi ini yang melokam laku tapi orang aku ngomong banyak orang disugui dan menungsani sing meluku wih disugui lah disugui jumatan disugui khutbah disugui itikaf kok milih ning silite sapi lagi picek apa melek paham ya. Jadi al yauma akmaltu ingsun ingsun Allah wis nganggo fiil mati. Ya, nganggo fiil mati lho ya. Wis
nyampurnakne lakum kanggo kowe kabeh dinakum ing agama sira kabeh. Maknane agama sing digawa Kanjeng Nabi iki wis genep. Beda karo agama sing sadurunge. Mulai Nabi Adam orang petek genep, disempurnakno Nabi Nuh, digenepno, ditambahi secara syariat atau secara aturan. Mergo din niku maknane aturan gak jadi. Nah, aturan gak genep kan akeh sing brojol. Tapi agamane Kanjeng Nabi iki wis genep. Nek cara ngaji bidayah mulai tangi turu sampai turuneh kabeh enek tuntunan teko Gusti Allah. Sampai sing menurut akal wadak dadaan kaya ora pantes, tapi karo Gusti Allah tetep diutus nglakoni apa ngeloni bojo kon maca bismillah. Ya. Kanjeng Nabi lek nyontone kan enek dongane iki Allahumma jannibna wa jannibis syaitana amal ngono to. Padahal pas kelon lho kuwi kon muni ngono. Nek kesuwen gak apal yo minimal bismillah. Lek sampai kowe lali gak maca bismillah sing ngeloni bojomu ora kowe tok, iblis melok nunut titip anak. Mulane kowe lek nuwakal bocah nakal kaya setan. Iku sing muni bojomu ta? Mergo sing dikeloni ndeke ngono lho. Mulane hati-hati lek ngeloni bojo maca bismillah. Nganggo klambi maca bismillah. Nyentelno klambi maca bismillah. Kowe lek nyentelno klambi arep turu kok lali gak maca bismillah pas kowe turu dicolong karo iblis dienggo mejeng rono-rono. Kowe gak ero. Yo tenan kowe. Jadi akmal tu niku sampai sak moten iki. Mulai dari sing zahir sampai sing batin, mulai sing riwil sampai sing serius, mulai sing personal sampai sing sosial masyarakat, semua sudah ada tuntunannya di dalam agama kita. Mulane wis ora perlu sampean ngeributi perkara napa istilahe tatanan agama niku ora perlu. Mergo wis madmun, wis dijamin iki omong. Akmal tu lakum dinakum. Lek mbok lakoni tenan, la iki teruse. Wa atmamtu lan nek dimaknani nyampurnakne dalam arti kamal itu kurang pas piye? Atmamtu niku nutukne proses sampai dadi wis ngono lek didawakne. Mulane ana istilah tamat. Ya. Sampeyan nek delok film antarane jagoane karo penjahate niku lho sik awal sampai tengah kon sik urung jelas iki sing arep menang sapa ora sampeyan guontok ngono. Tapi lek wong cerdas alah kok tamatane paling ya sing menang iki kok ngono ae ora sambut terusne ngono lho. Nggih ta. Berko tamat ending iku mesti sing bener ketok bener. Lah Islam niku ngeten iki. Sing bener mesti ketok bener. Niku jenenge tamat. Lah tapi tamat teng riki sampai pada tingkat nikmat. Jadi atmamtu alaikum nikmati. Piye to atmamtu kuwi proses sampai tutup menjadi manfaat. Sing manfaat iki atmamtu iki mang alaikum. Alaikum iku maknane diwehne awakmu. Piye to diwehne niki alaikum ngeten iki lho. Jadi banyu niki ning dhuwure gelas. Maknane gelas iki kosong-kosong lah tetep enek sing ngiseni. Saman urip iki saiki kaya gelas ngeten iki. Terus diiseni nikmat iku jenenge atmamtu, disoki sing ngesokine tamat. Iya ya tamat kuwi. Maknane tamat kuwi wangel ora umum. Tamat itu tegese kebek gak sampai kutah. Aneh to? Aneh lho. Nek kebek kok sampai kutah, gak sida tamat malah. Nggih. Mung terus mesine iki 300 ml. Lah cerete 1000 liter disokne kabeh, gak sida tamat. Tamate iku kudu ngrencil. Iki sakmene terus diombe. Terus dijoki neh, terus diombe. Mulane salat iki 17 rakaat ku ora kok kerucuk 17 rakaat bareng ki ora. Kudu atmamtu niku. Nggih. Dan itu nikmat. Sampeyan ngapunten apel sependak minggu, apel pacare pendak minggu 3 jam. Karo bendino 5 menit, 5 menit iki kira-kira asik sing ndi. Lha ngerti lho nggih.
Mulane salat iku ya isuk rong rakaat ae. Engko terus metu salat duha apa? Salat duha terus nyambut gawe terus mlebu neh dhuwur. Engko metu neh nyambut gawe neh mlebu neh. Kan asik, enek. Enek semacam kerinduan yang muncul. Lah itulah jare Bang Haji Umar Ahmad jarani sahdu. Lagi lah sahdu itu syahadatun nikmah kacane. Syahada ngerasakno keindahane cinta itu jenenge sahdu. Nunggu sama orang Indonesia rapatek roh Indonesia, orang Jawa rapatek Jawa jadi yo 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 untuk enek kiai gelem diundang rene. Jadi ya tapi kayak tadi kiku lo betul ini so ngempet. Jadi setiap enten sing perlu ditarik tak tarik tapi yo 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 kulo ge cuek-cuek mawon maksudnya mergo mungkin sing ngedum paham senes kulo ngono lho. Nggih sing ngedum iku Gusti Allah kali kesiapan jenengan dhewe-dhewe. Dadi kulo mboten terlalu ambisi untuk jenengan kudu paham sakniki mboten. Terserah Gusti Allah lek ngedum. Penak to mboten dadi sampean yo ora usah cilik ati lek ora paham. Aku yo ora usah tersinggung lek sampean gak paham. Lah nggih apa wong? Podho-podho wis penake. Sampean ngaji oleh ganjaran, aku mulang oleh ganjaran wis. Disik kuwi yang ngedum ya Gusti Allah dhewe ora usah ribet. Bon. Siji akmaltu. Akmaltu niku ngompliti. Apa bedane komplit karo tutuk? Lho, lek komplit iki lho komplit ya enek gelas e enek apa komplit kabeh. Cara wong masak wis enek beras, wis enek kendil, wis enek kompor, wis enek korek ya. Wis kabeh komplit. Tapi lek urung di racik urung diolah iku ya jenenge urung tamat. Paham ya? Jadi mulane terus muncul sing jenenge darajat. Darajat itu kelas. Kelas 1 karo kelas 6 iku jane ubarampene padha. Kelas 1 iku ya enek bangkune, enek dingklike ya enek bukune ya. Pelajaran menapa ya enek ya ana matematika, enek apa padha to? Komplit iku jenenge. Tapi urung tamat sekolah wong cek kelas 1. Bisane tamat kuwi lek wis kelas 6. Ya semono agama iki urung iso tamat tenan lek urung mbok lakoni. Kuwi wis ngapalne usul li fardhu tapi lek urung salat kuwi yo bakal urung roh rasane salat. Mulane sampurnane ilmu kudu diamalne. Lah ngamal iku jenenge tamate ilmu. Ngoten. Paham nggih? Mulane nikmat itu bisa dirasakan ketika sudah diamalkan. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum nikmati. Jadi nikmat sing tak sediakno kuwi kudu mbok proses nganggo agama iki. Paham nggih? Nek kowe duwe nikmat urip kok ora mbok proses nganggo salat, maka uripmu cutel. Ngerti cutel? Diarani hidup fana ya. Apa fana kuwi? Fana kuwi sirna wong kuna ngarani. Sirna kuwi ya sirna. Nek ngabar dilacak isik kena. Nggih. Wene niki menguap terus diambune isik kena. Tapi lek sirna niku sak labete gak enek. Niku jenenge fana. Dunia ini fana. Karena apa? Seneng yang kamu alami pun hilang. Dinggo wong liya ora kenek, mbok nggo dhewe ya ora kenek njal. Angen-angen, kowe seneng duwe sawah, mengko kowe mati. Nek padha enggak senenge nampa warisan karo senenge tuku sawah padha enggak? Mungkin anak putumu seneng mergo nampa warisan, tapi dadi gak seneng mergo didum. Nggih, tapi lek kowe sing tuku sing seneng kowe, wah kowe senenge pol mergo kowe sing kangelan tuku. Berarti seneng kuwi ilang apa terus? Gak iso terus. Mergo dunya. Lah bisane ora. Mandek kudu terus berlanjut iku jenenge tamat. Aja kelas 2 modal, tapi terus berlanjut sampai kelas 6. Nek wis kelas 6 berlanjut SMP. SMP tamat, ya tamat tapi terus berlanjut sampai mergo senajan diomongne tamat, ijek fana kudu terus sampai SMA. SMA aku terus sampai kuliah dan seterusnya sampai aku terus sampai pol mati pun gue enek kelanjutannya sampai akhirat terus. Nah, terakhir gue lek wis muna
ridho terus muni alhamdulillahi rabbil alamin kuwi sok ning akhirat. Wah, mulane agama iki aja mbok anggap program ecek-ecek. Ora, iki agama iki manajemen ketuhanan yang durasi programnya itu sesuai dengan keabadian Allah, sifat azalnya Allah dan sifat bakoknya Allah. Mulane wong mukmin niku luar biasa dirancang Allah untuk niku. Napa? Menerima madmun, nggih. Menerima madmun sekaligus menerima matlub. Cuma yang perlu digarisbawahi, matlub artinya yang diperintah Allah kepada kamu itu adalah dalam rangka memasuki niki wau. Napa? Atmamtu alaikum nikmati. Paham nggih? Kuwi diperintah salat kuwi digo nyempurnakno gerakanmu sing mek ngene-ngene tok iki ae iki karo Allah dilanjutne terus sampai dadi swarga sing iso ngolah ngono kuwi ora ana liya kejaba Allah. Ayo jajal kuwi iso ngolah nganggo Grab utawa nganggo apa upamane nganggo Gojek iso ngolah secara internet tapi kuwi ya mesti emoh wane kowe pesen gaduh-gaduh ning gone warung apa ning Grab enek datane. Terus mari ngono karo gaduh-gaduh niku mung mek dikirimi gambar tok ngono gelem ora kowe. Nah, itulah makanya walaupun secanggih apapun hidup di dunia seperti ini, enek internet, enek YouTube, enek macam-macam. Tetap kowe emoh kudu nekano kiai ini langsung ngono ta. Jadi masih rasa nekani aku lah lewat YouTube napa ya iso. Tapi kan mek gambar. Sawah-wahe kesampluk iso ilang. Gitu nggih. Terus enggak ada unsur kehormatan. Sama napa ngerasa dihormati YouTube ngono. Mboten ngerasa. Tapi lek ngadep ngenten, lah mulane muajahah. Enten mujalasah. Kenapa kok ora majelis ngono, tapi mujalasah. Mulane enten hadis nika man madha yaumuhu arba'ina yauman sapa wonge sing madha itu berlangsung durasine niki cara YouTube niki pinten menite niku berlangsung 40 hari madha arba'ina yauman man madha yaumuhu arba'ina yauman 40 dina walam yujalisil ulama enak alif lan ora kober lam niku manane ora kober barengan lungguh mek ngono tok jane ora kok golek ilmu ora sak jane walam yujalis ora barengan lungguh al ulamaa ing kiai wis ngono maknane apa ora melu ngaji apa resikone nomor 1 qasa qalbuhu serodo enteng niki nek sing hikam wabot banget pagas matane ngono kan ya apa dalek iki mek qasa qalbu atine mengeras ya kasarane gampang emosi, gampang salah paham, terus gampang metu pembangkangan, metu kesombongan, terus merasa penting dan seterusnya. Mergo ngapunten mergo ora tau petuk sing luwih pinter, masane pinter dhewe ngono lho. Ngene iki niku qasa qalbu sing ora penak sing nomor 2. Wajasura alal kabair wa huwa lam yasur. Jasura iki cara Jawa keblowok. Keblowok ngiteki dosa gedhe tapi ndake gak krasa. Keblowok iku kudune kan gak penak wong keblowok. Cekluk ngono kudu wis dalek kudu ngono kudu. Lah iki keblowok kok santai men malah diocok-ocok enak. Iki kuwi jenenge iku ora kerasa lek kuwi keblowok malah dianggap wah asik iki ngono. Dadi dosa barang ora kerasa ina dosa malah dienggo kebanggaan. Ku wis ngeteni wong pira kang. Malah ngono barang. Aku wis enek bocah 5 sik tak. Oh, aku wis 15 ngono. Wis dosa kok malah dienggo kompetisi ngono. Lan niku jasura ala kafir kate walam yasur. Dia tidak terasa. Apa termasuk dosa paling gede sing gak kerasa? Nalika ngendelne kemampuane tanpa Allah. Sing niki makalah hikam pertama. Jadi wong iki lek ngedhuk-ngedhukne cara wong
Jawa Tengah ngeduk-ngeduk nih. Sorong ngriki napa? Ya kan wis bangga-banggane ngeduk-ngedukne. Wah, aku sing donga ya mesti mandi ngoten iki lho. Wong lek model ngono kuwi iku meneng-meneng macak dadi Gusti Allah cilik. Sing ngurusi donyane dhewe iki. Alam donyane ndeke dhewe kaya-kaya alam donya kuwi iki dudu kae Allah tak urusane dhewe. Allah ora usah melu-melu kaya-kaya ngono. Sing ngitung anggaran ya aku dhewe. Sing golek cukup rezeki aku dhewe. Engko sing arep meksa bojo manut aku dhewe. Engko sing arep minter anak aku dhewe. Allah ora usah melu-melu. Dosa gedhe apa ora? Ora gelem muni Allahumma Allahumma ngono lho. Wah niku dosa gedhe ora krasa. Tapi lek isik kala-kala ya selapan dino kan 36 dino ya. Jadi karek ora matang dino. Ulane lek iso lek iso sampean aja selapanan tok ngajine ya. Sing mingguan-mingguan bareng sampean elok iben. Ora mblowok sampe 40 dino ngono lho. Nah, niki resikone nalika wong mempengurusi madmun. Madmun iki sing dicatah niku wau. Tapi nyembranakne ngentengne nyepelekne matlub. Matlub niku sing diperintah niku wau. Maka resiko yang muncul adalah intimasil basirah. Naudzubillah. Mripate pagas. Nek pagas iku piye pagas iku ditambane ora kena wong ora nek mripate. Naudzubillah cara jawane napa? Su'ul khotimah cara-cara bahasa sing umum napa? Su'ul. Nek su'ul khotimah le dandani piye? Wis diotak-atik digolekno underdeal liya wis ora nyambung. Lek mobil loro sitok sing apik di kanibal deleh kene kan ana syafaat jenenge ya. Jenenge ana syafaat mergo padha jenise. Mulane wong mukmin karo wong mukmin iku sok nyafaati ngono lho. Sing tau kula critakne nika sing iki ahli tahajud, iki ahli duha, sing iki ahli Quran, sing iki ahli sedekah, bijing lek padha ning swargane niku iso ngeser bareng-bareng ngono lho. Sing ahli tahajud iso ngeser sing ning ahli duha. Sing ahli duha iso ngeser ning sing ahli Quran ngoten sak terus. Mulane kumpul wong saleh niku dadi tombone ati niku to nggih. Wong kang saleh kumpul ana niku wau. Paham nggih? Jadi alhamdulillah kula jenengan mbok sak rupa-rupane isih nam napa ngleboni barang edi, barang larang sing disediakne Allah nggih. Sing penting aja kualik. Nikmat mun ku yo ya aturannya sing dinggo ora usah angel-angel terus neluwiti golek mikroskop iki nek kumane apa ora terus nggowo termometer iki pirang celcius ora usah wis wis diombe ngono ae wis bismillah yakin iki apik ngono. Nggih ta? Lah sing matlub kula dikengken ngaji jangan merasa disuruh lah niki lho. Tapi yakinilah bahwa sampean saya diundang ini mesti ada penghormatan. Lah saman angen-angen sing jenenge penghormatan iku lek ngukur piye? Nganggo meteran apa nganggo gram apa nganggo ton? Ora iso diukur dong. Penghormatan itu khurmah. Khurmah niku karomah. Karomah niku lah sing disediakne Allah. Walaqad karramna bani Adam. Jadi penghormatan itu bukan maka bukan sekedar ngapunten jenengan ngadepi kula terus ndingkluk ora ngono kuwi sing dimaksud penghormatan itu kumpule mahabbah cinta nggih kumpule ridho kumpule masyaallah luar biasa mulane waraditu lakumul islama dina niku mboten kena dibatasi mulane ya bejo banget wong bodho gelem ngaji wong pinter gelem mulang masyaallah niku saluran-saluran aliran penghormatan saking Allah niku ora kena diukur. Mbok ukur nganggo jembar sak pira ya ora kena. Mbok ukur nganggo bobot pirang ton pirang kan ora kena. Beda to? Ngapunten. Lek iki diukur nganggo gelas kena. Kira-kira ya 300 mili. Tapi penghormatan sampean sing mlebu rene iki ora entek bareng karo tak ombe. Senajan kita ombe susin entek. Tapi aku mulih tetep iso cerita. Wong wajak iki lho. Jamaahe apik-apik. Karo kiai hormat tenan. Sok-sok anakku tak critani.
sok putuku menangi putune sampean. Ya iso omong-omongan. Jenengan putih dalam wajah. Oh, masalah Mbah kula riyen tau ngaji niku. Oh, nggih Mbah kula nggih derek terutinan. Terus arep ukur pirang meter. Paham nggih? Mulane nggih ngapunten, bejo banget awake dhewe ning Indonesia kenal NU, kenal Mbah Hasyim, kenal Syekh Abdul Qadir Jailani, melok tarekah kenal Abdul Hasan Sadili, ngerti ta? Kenal Sunan Ampel. Wah, masyaallah niku. Mboten enten tae niku. Paham nggih? Mulane wis is disyukuri ngoten lho nggih. Awake dhewe iki ketok ya ngapunten sarungan klumbrak-klumbru ngono wis kopiah menceng ngono. Tapi regane amaliae wong NU niku mboten enten enteke. Mulai tatanan wadak sosialnya sampai sanad silsilah syafaatnya niku abadi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Mulane wis ora usah cilik ati dadi wong NU, rasa cilik ati dadi wong Indonesia. Mergo niki sedaya pun matmun kalih matlub niku. Mungkin niku mawon riyin ngaose, mugi-mugi wonten manfaatipun. Monggo kita akhiri ndonga sareng-sareng Al-Fatihah. Nggih, ngapunten ora sida terus niki kam baleni tok. Wijing dieling-eling berarti mungkin layakun malah di terus nih. Wong sing iki pancen urung tutuk iku mau ge. Ya monggo Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subulah salam. Allahumma ja'alna wa ahlana wa dhurriyyatana wa ikhwanana wa talamidana wa man hadara fi majlisina hadha min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli zayghi wa ahli dair. Allahumma ja'alna wa iyyahum min al-alimin, Allahumma ja'alna wa iyyahum min al-amilin, Allahumma ja'alna wa iyyahum min al-mukhlisin, Allahumma ja'alna wa iyyahum min alladhina qalu rabbuna Allah ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح شؤوننا أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Aslih lana su'unana kullaha wa la taqilna ila anfusina tarfata 'ani ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Aslih su'unana kullaha wa la taqilna ila anfusina tarfata 'ani ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Pak Zainul betul apa? Anu, apa informasi walimah teng Jombang pun paham ya? Dereng Benjing tanggal 16 dari Sabtu niki. Satu berjemaah esok niki, kula ngantenaken walimahan, nggih, bakda zuhur Sabtu, bakda zuhur, nggih, lek jenengan longgar monggo rawuh ngriku, monggo sareng-sareng donga kali jamaah lintu-lintu, lajeng kangge ndongane anak kula sing dadi nganten Iza niku, dadi walimahan lah, napa kalih hari ulang tahun pondok Kiai Mojo, ngoten ta, nek jenengan wis pile pengen serodok melok-melok seneng mungkin enten wayang malam minggune dalange Sujiwo Tejo nika. Dalang Sujiwo Tejo niku kan akrabe kalih anak kula niku, dadi cara jawane disumbang. Disumbang